Jalaran menika ingkang garwa. Jeneng garwa kuwi pindhane sigaraning nyawa. Tininggal bojo leng getuni ora wis-wis menika sampun nama limprah. Nanging menawi to kesangeten anggenipun menggalih saya suwe saya banter oleh mikir, mongko jeneng wong mikir niki mesti bakal ngrusak rasa. Yen to rasane wis rusak, tundhone bisa ngrusak raga. Yen ragane rusak, wurung tan wurunga bakal lara. Mongko lara niki kembanging pati. Duh, Eyang Putri. Menungso menika datang bisa selak ing pati. Menawi to Eyang Buyut Prabu Brawijaya sampun murut ing kasedan jati,
Bu inggih mboten sah dipun penggalih. Mikir wae sing ana. Sing ana sapa? Sing ana ora liya Sunan Kudus. Menapa mboten langkung prayogi mikir kelawan Sunan Kudus. Nanging kene lho yang Mas Putu Jabar Sudi. Paring dawuh yang Sing dadekake rasa tandha pitakonipun eyang. nggih. Coba nalika bubuh praja Majapahit, kudune eyang putri kuwi mesti wae rak ya mapan ana ing Demak. Kedahipun panten kados kanten ya. Nanging ya kene tiba kosok balen malah kaparapun eyang kuwi kok papanake ning Panti Kudus. Jane apa sing kok karepake Mas Putu Jabar Sudi? Bedah praja Bandaraja boyongane putri. Panguwasane Sultan wonten Demak Bintara menika pancen tanpa winates. Nanging jroning rananggana jroning peperangan menika panguwasane Sultan kalah kalih panguwasane Senopati. Mongko rikala bedhaing Majapahit ingkang kapiji minangka Senopati Demak Bintara menika Jabar Sudi Sunan Kudus pramila panguwasane ngungkuli panguwasane Sultan. Sambet lan menapa ingkang dados pitakonipun Eyang Putri Ratu Ndarawati. Menapa sebabipun Eyang Putri mboten kula caosaken ngersanipun Sultan Patah wonten ing Demak Bintara jalaran kula ngepenginake Eyang Putri kula pundhut garwa. Apa? Menika bakal Sampun Jabar genah Sudi. paring dawuh ya. Apa wis kok pikir tembungmu sing kaya ngono kuwi? Cara wong bebakulan wis dipitung bathi lan rugine. Cara wong dagang ya wis dipitung iki mengko rugi apa iki mengko bathi. Wanita sing isih kenya, isih muda Indah Sulistya warna ki akeh. Nanging ngertenono Mas Putu. Eyang kuwi ya swane ya wis sepuh, waranda sisan. Coba apa yen sliranmu klakon garwa karo pun eyang apa ora bakal getolan kedhuwung ing durine Mas Putu? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Mung ati keng dadi pawitane. Tiyang bebrayan menika mboten mawas niki prawan, niki rondo, niki sugih, niki mlarat. Sing baku telenging ati ana rasa tresna. Yen to wis tresna bebarengan mangun bebrayan keng asipat jejodohan. Boten ketang Eyang Putri menika sampun waranda, nanging sisa-sisaning ayu tasih tumempel wonten pasuryanipun Eyang Putri Ratu Ndarawati. Tur malih Eyang Putri menika mboten sadengah wanita, nanging wanita tilas garwa sesembahan ingkang gung binetara kacondhokan wahyuning kraton, kacondhokan wahyunur buating aji. Upamaya Sunan Kudus gadah gegebengan kepengin mundhut garwa Eyang Putri menika sampun nama pas. Nanging pun yang jaluk ngapura ya Mas Putu Jabar Sudi. Pun yang ra bisa nampa katresnan. Mergo ngarep eyang mau ya wis kandha. Eyang kuwi durung bisa lali karo eyang Buyut Brawijaya. Atiku kuwi sesuwunane bab kakung ulang jaluk ngapura. Aku ora bisa nampa katresnan. Witing tresna jalaran saka kulino. Apa watone Eyang Putri menika sagah cedhak lelati kalian pun Jabar Sudi. Kula gadah keyakinan ing mangkenipun badhe tuwuh rasa tresna jroning ati. Sethithik mboko sethithik kula aturi Eyang Putri menika nglalekake kalian asma ingkang cinatet jroning ati Prabu Brawijaya Kertabumi. Mugi kagantos Jabar Sudi Sunan Kudus ingkang cinatet jroning telenging ati ya. Katresnan kuwi ra kena kapeksa Mas. Kula ngerti. Kula saka kita jaluk kanthi banget. Sliramu aja meksa penggalipun ing
Jabar Sudun. Kula menawi yang nyawang yang putri menika oleh ya. Bokonge niku lho sing boten nguwati. Kula anggere bokong sing gedene padha wajan. Ngoten niku ora iso turu. Tak jaluk kanthi bangetan kosmene wae aja kok bajutke Mas Putu Jabar. Yen Sinandra aja kok bingungi aku suaraku selapate kuat kok bingung. Yen Sinandra luwe warna menawi to kula menika ngedepke mripat kula isine mung kepengin nyawang lho wong wadon ketok mblongoh kaya pedet selapan ora usah ngelem karo punian kaya ngono Mas Putu jagat kira mung sagodhong kelorake wong wadon sing ayu ning aja pun eyang Mas lho jagat mriko ana wong ayu sisih kidul ana wong ayu lor wetan kulon ana wong ayu ning menggaing Jabar Sutik Sunan Kudus sing ayu mung siji namung Hyang Ratu Durawati nanging pun yang ora sah jaganya mangulan melang melung kaya dene wong edan tinabuhan turut kan lali wayah lali petung lali sesanggeman lali kewajiban niki bot-bote kula mung nuruti klodaning ati ingkang ing mriku ati kula mung tansah kepengin lumunturing sih katresnanipun Eyang Putri Ratu Durawati
panyuwun kula dhumateng Eyang Putri. Mugi Eyang Putri menika gadah raos welas kagungan raos welas kalian pun Jafar Sodik. Mugi kersa leladi dados garwanipun Sunan Kudus nggih Eyang Putri. Ya wis Mas Putu Jafar Sodik yen pancene yang Mas Putu kuwi tresna banget karo pun Eyang. Eyang sago kok pundhut garwa Mas Putu. Eyang sago dados garwa kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Karim. Yen kaya ngono ora sia-sia saben bengi nggonku tansah wiridan meminta marang Gusti Allah Subhanahu wa taala muga tinarbuka penggal Eyang Putri saengga lilih luluh gelem dadi garwane Sunan Kudus tetela sakmenika sampun dipun kabulaken kalih Gusti Allah. Matur nuwun Eyang Putri, matur nuwun menawi to Eyang Putri saged dados garwanipun Sunan Kudus. Nanging pun Eyang duweni pamundhut lho Mas Putu. Eyang Putri kagungan pamundhut. Menika nama limprah menawi wonten wanita dipun kersaken dening priya, wanita kagungan kekudangan. Limprah lan pas. Lajeng menapa pamundhutanipun Eyang Putri tumandhut Sunan Kudus awa waton wonten ing gelaring jagat wonten ing mangke badhe kula sendikani lan badhe kula wujuti. Yen pancene sliramu bisa mboyongi karo bocah wadon kang saka desa Gribik sing jenenge Mlatisari, mengko pun Eyang sago kok pundhut garwa. Cetane pun Eyang kepen kok payung karo Mlatisari, Mas. Dipun wayuh. Bener. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Karim. Eyang Putri, Apa Mas? tembung wayuh niki do disiriki wong wedok-wedok. Lho kok malah Eyang Putri niki njaluk diwayuh. Jarene tembung diwayuh niki lara sewu dadi siji. Ning desa ndi, ning kutha ndi, ning negara ndi, iki ora ana wong wedok gelem diwayuh. Lho kok malah aneh. Eyang Putri kersa leladi Jafar Sodik yen diwayuh niki menapa mboten badhe nyiksa rasa? Ora Mas Putu. Pun Eyang go ngerti lara-larane wong wadon kuwi yen diwayuh ditanding rasa, ditanding rupa. Lah Eyang Putri mangertos. Kaya ngono kuwi. Kabeh mau wis dak karepake. Kari sliramu sago apa ora Mas Putu? Wah nek wong lanang ngoten aja meneh kok mung wayuh siji. Papat kene mawon gelem. Sampeyan pengerti? Heeh. Aja meneh mung wayuh siji loro. Lah Pak Tonggembel bojone kok 5 mbah pira? Pun tenan. Alah. Muridku sitok niku angele kandhanane ra umum. Tunggale Pak Untung barang itu ya angele ra umum. Pak Untung ngangger wis awor santriku jenenge Agung, wis ngombe bloko. Aku iku malah nganti ditabraki Pak Cucuk ngalor ngidul kon ngandani Pak Untung. Lah kowe kok iya kenal Nek wong bedingin kenal aku kabeh. Oh, no. Pak aku cilik setu ya ora gelem mara. Yang Putri. Nggih. Apa Mas? Menawi to Yang Putri saged leladi kersa leladilan Jafar Sodik awatipun wayuh kalih prawan saking Gribik. Ageng tresna kula tumanduk Eyang Putri Tundrawati. Menapa ingkang dados pamundhute Eyang Putri kula sagahi. Sago. Nanging kula suwun Eyang Putri sampun selak ing sensa. Esuk kula saged mboyong Mlatisari. Sore sampeyan kula keloni. Wis Sore kula semboyong Mlatisari, esuk sampeyan kula jak teng KUA nikahan. Sliramu ora susah kuwatir. Eyang ora bakal karing janji.
kaya ngarep mau wis kok kandhakake esuk kuwi bisa mboyongi Mlatisari. Nggih. Sore pun Eyang Sagu kok keloni Mas. Alwak dudainu. Wis Janji minangka utang. janji. Nah, nggih, sakniki nggih ngaten. Monggo kula aturi kempal kalian para patayat mangke menawi kula sampun saged mboyongi Mlatisari. Mangke kula badhe tumapak manggi kelan Eyang Nyantundurawati. Yen kaya ngono pun yang jaluk pamit ya Mas. Nggih, monggo. Eyang Putri, Apa Mas Putu? janipun kula niki arep matur nang ewo. Lho, arep matur wae kok dadak ewo. Wis to matur wae karo pun Eyang ora usah dadak isin, ora usah dadak ewo lan pekewo. Mboten Arep napa-napa. matur apa Mas Putu Jabal Suti? Pun dangu kula niki ngempet. Ngempet apa kuwi? Nggih, ngempet. Sampeyan mosok ora ngerti tembung ngempet. Kula tak matur nggih Yang Putri. Oh, arep matur apa Mas Putu? Mbok saderengipun kempal kalian para santri kula njaluk sangu. Jaluk sangu apa? Duit? Wah, Sunan Kudus wong sugih, ora butuhke dhuwit. Lah terus sangune apa kuwi Mas Putu? Es telu. Es telu kuwi tegese apa? Sun sing suwe. Ya ora pareng kaya ngono to Mas Putu. Sliramu karo pun Eyang kuwi lak durung kelakon dadi mukrime. Dadi ra dikepalngake sabar luwe dhisik sok duweke sapa saiki duweke sapa. Innallaha ma'as-sabirin. Lah mula Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Nggih, kula tak sabar. Oh, sabar luwe Wong cukup nyawang tok, mboten napa-napa segado ati ya lah. Lah wis yen kaya ngono pun Eyang jaluk pamit kowe dhisik ya. Nggih, Mas. Yang Putri. Siji tok sing ora nguwati. Bokong kok padha wajan. Windah ngopo enake yo. Gelem lelati yen diwayuh prawan saka arane Mlatisari. Oh, kelingan. Aku duwe murid saka Gripik. Amat, aku njaluk tulung. Enggalo tumeka ning desa Gripik, kandhanono iki Gedhe Gripik supaya sak cepete tumeka ing Kudus. Ah, muga-muga wae iki Gedhe Gripik ngerti kelawan Mlatisari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lungguh. Ratap raos sing ati kula Jeng Sunan. Nembe iki mawon kula mulang ngaji kalih bocah-bocah. Lho wonten tamu saking Kudus. Siswanipun Kanjeng Sunan posing Rembag kula katimbalan. Napa leres jenengan utusan para Bener, santri? pancen aku sing perintah supaya nimbali lan kowe Gripik. Sunan, menawi kula nggadahi lepat monggo kapaca jaga katweka jaja kula mboten swala. Aja salah ing penampa dene kowe tak kersake tekono ing Kudus, njur kowe duwe kaluputan babar pisan ora? Mboten. Ora. Matur nuwun nggih. Ora dene kowe iki murid sing tak anggap paling tuwa Nggih. ana ing Kudus kene, mula tekamu pancen bakal tak ajak tetimbangan. Saderengipun kula matur nuwun sanget. Riyen sinten to Gripik? Lah, Niku tiyang uraan, tiyang blangkrah. syukur bagian kowe saeling Bek Gripik. Riyen niku kula saged dados santri awit saking panjenengan ingkang dadosi jiwa raga kula, ingkang dadosi akad kula niku panjenengan. Kuwi wis dadi kewajiban. Riyen niku Gripik kathah copet, kathah malih. Biyen saderengipun kula nyiswa Kudus. Sareng kula pun dadi santri maling mboten wonten, copet mboten wonten. bareng kowe dadi santri, Nggih. ora ana copet, ora ana maling. Terus? Lho kok iso kaya ngono piye? Saged mawon. Dasare apa, Bek? Dalange copet, dalange maling iku ra kula. La ilaha illallah astagfirullahaladzim. Nah. Dadi piyen kowe iki dadi kepalane copet? Piye? Saniki kula santri dados siswanipun Kanjeng Sunan Kudus. Waduh, Sunan.
masjid sedoso niku sek-sekan wayah Jumatane. Nek riyen setunggal mboten nanten sing salat sing nyembah ngersani Allah subhanahu wa taala niku mboten wonten. Oh, ngono. Nggih. Bener nek anjen kowe iki dadi ketuane copet. Nggih. Aku kok kelingan winginane. Pripun? Kira-kira nek ora salah tanggal 18 winginane, sasi winginane. Ketoke kowe kok nyopet duwite Pak Niken kowe. Sampeyan niku. Niku sedulur. Oh, sedulur. Nggih. Senajan kewajiban kathah kula tengenaken dumateng Iya. derek ngaten. Duit wis pira to Aji? Nggih. Nek yen sedulur kuwi tetep tandes jero ning sanubari. Iki wonten dados napa? Ana wigati. Napa? Kowe kelingan, Pak? Putri boyongan saka ing Majapahit Iyang Putri Ratu Ndarawati keng tak papanke ana panti utus kene. Nggih, nggih. Pamrihku kepengin tak pundhut garwa. Niku mun pas. Nanging saben dina isine Yang Putri iki mung tansah selak lan swala durung saguh dadi garwaku. Nanging iki mau mentas wae aku bawa rasalane Yang Putri. Nggih. Mbok menawa wis tinar buka rasane Nggih. temane Yang Putri saguh lelati lan aku. Bagja sampeyan. Pun kersa sampun nimbali kula niki enten bab napa? Ana. Merga Yang Putri kuwi kersa lelati lan aku, Nggih. nanging Yang Putri darbe pamundhut Pamundhutipun diwayuh. napa? Diwayuh. Diwayuh. Mesti pamundhutipun Gusti Darawati wonten dasaripun. Ana. Dasare Yang Putri ngersakake diwayuh jalaran rumangsa wis sepuh ora kuwagang ora kuwawa Nggih. kalamunta lelati lan Jafar Sodik. Nah, dipun wayuh sinten? Ora sadengah Nggih. bocah wadon nanging bocah wadon ki mau kudu pilihane Eyang Putri Ratu Ndarawati. Nggih, nggih. Prawan saka Ngribik. Perawan King Ribet. Wah, perawan King Ribet niku mboten namung puluhan, atusan ewon. Nanging perawan niku nggih kathah. Perawan sing perawanan wonten. Perawan sing paraping perawan ning mboten perawan nggih enten. Perawan kang murni, perawan sejati nggih wonten. Mbok menawi pamundhutipun Gusti Darawati niku ngersakaken perawan kang murni, perawan kang sejati ngaten. Tembungmu kok aneh. Nggih. Ana perawan ning ora perawan. Nggih, nggih. Nek cara tembunge jarene gadis bukan perawan. Sampeyan niku nggih, nggih, nggih. Nggih, leres. Tenan to? Leres. Iki ana perawan kang sejati. Ya sejatine perawan, perawan kang isih asli. Nggih, nggih. Jenenge Mlati Sari. Lapisari. Lah, ngene. Pripun? Redine kowe iki penggede saka Ngribik, Nggih, nggih. mestine kowe wis ngerti sapa wong tuane Mlati Sari. Ngaten. Mula ing kene aku perintah lan kowe Nggih, nggih. tembungen marang wong tuane si Mlati Sari yen to pancen ning desamu ana bocah kang aran Mlati Sari. Mengko yen wis rampung kok tembung agage gawanen nyang kudus. Kula kedamu pati prawan kang nami Sari. Bener? Sunan, Piye? kula ngrumaosi bodho sing menterke sampeyan. Kudune ngono. Dengan iku guru kula wajib kula ajeni kula Lah. osi. Nek ana murid kok diperintah guru kok mboten purun niku murid sing duraka. Murid sing duraka kuwi mati Nggih. nyemplung neraka. Nanging ningali dawuhipun guru. Menawi panjenengan dawuh napa kemawon kula sagah anglampahi. Neng setunggal menika kula kedah mupati perawan ingkang nami Mlatisari. Bener. Kula terima matur muga kemawon kula pun sagah. Kowe iki muridé sapa? Murid jenengan Bodho sing minterke sapa? sampeyan Ya gene tak perintah kowe ora gelem. nek perkawis kula mupati Mlatisari kula matur muga kemawon. Napa jenengan dawuhaken kula sagah? Ya gene kowe kok mopo yen tak perintah nembung marang wong tuane Mlatisari. Kenging napa kula mboten mopo? Mlatisari niku ora anak kula piyambak. Mlatisari kuwi anakmu. Alhamdulillah. Itu kuwi anakmu. Ya Allah, jangan. Iku anak kula. Dadi Mlatisari kuwi anakmu. Ingkang dipun kersakaken Gusti Darawati niku pas. Anak kula niku perawan kang murni, perawan kang sejati. Anak kula niku perawan pingitan. Mboten nate medal saking griya. Wingi niku nonton dangdut dilirik calanan katisen pitung dina anak kula. Anakmu, Anak kula anakmu nonton dangdutan.
nonton ndadut limpe kesenggol bocah lanang. Mboten kesenggol dilirik katisen 10 dina niku. Ya Allah ya Karim. Jawi saking menika sonan. Riyen anak kula tesalet kula sepatani, Nduk. Sok nek kowe gedhe, nek wis pantes omah-omah golek wong lanang. Golek wong lanang sing merantau sukses saka Malaysia niku kula sepatani. Lah sebabnya apa? Kersanipun duwe bojo sing sugih mleh gedung. Kecek bondo donya. Nah, seneng uripe. leres menawi anakku kasibadan untuk wong sing sugih, wong tuwa linggo jinggang sila tumpak disugati karo mantu. Aja udang keng kaya ngono. Ning Malaysia iki akeh sing do balik nganggur. Wong kula wau udangen kula matur sing sukses. Lah iya sing sukses. Nggih. Ana sing balik alung ning Bangka kaya ngarjan. Apik malah. Nanging mboten napa-napa. Sinasa udangan kula niku mboten kasebadan. Ngarjan nggawa dhuwit ra sithik pinginane. Napa nggih? Oh, aku tukono sate barang. Ketone panjenengan mungkuli tiyang nyambut. Lho, Sunan Kudus Nggih. bandane tanpa wilangan kok. Nggih kula kedah wangsul. Ndang balik. Nggih. Iki tembungen kelawan mlati Nggih, sati. nggih. Mengko yen wis gelem, Nggih, nggih. upama ora gelem, rimuken supaya gelem. Lah, supaya gelem. anak kula. Bocah wedok Nggih. supaya gelem karo wong lanang. Nggih. Iki pameri dhuwit sing akeh. ngaten. Pameri bondo donya sing akeh. Nggih. Mesti akeh geleme. Alah wong wedok saiki moto dhuwiten kabeh. Anak kula niku benten. Anak kula niku anut karo wong tuwa. Kula tak wangsul nggih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum kowe sing begegek ning kene. Lah geles nek bali. Kula dipun utus. Kowe tak perintah ndang mulih. Nggih. Anakku gawanen ning Kudus. Nggih, kula mangke tak wangsul anak kula kula betane. Bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya dalah. Pripun? Lho lah kok kowe wis tuluk salam kok sing begegek ning kene kok ora ndang bali-bali iki sing kok karepke piye, Bik? Kula ajeng matur izin Isona. Matur apa meneh? Ngaten Isona. Kula izin. Kula mriki wau sangu pas-pasan Isona. Jare kula niki izin calon mantu. Kula izin. Jaluk sangu. Nggih Isona. Kula Lho kok ora hidup isin. Pripun? Calon maratuwa kok njaluk sangu anak mantu. Kula kepepet Isona. Iya ora apa-apa. Dadak melampah. Ya ngene ya. Pripun? Aku ora nggawa duit receh. Ngaten nggih. Duitku iki juta-jutaan. Nggih, nggih. Sak lembar iki sejuta iki urung kok ngetoki aku. Winginane goleki santri tak kon ngetoki duit sing juta-jutaan iki nganti do ora saguh. Pripun kula niki? Lah saiki yen kowe ra ora kae. Nggih nggih. Kae ana pondok cilik. Nggih nggih. Kae udakara sing jaga santri 10 iji kae. Oh, mriko. Ya. Kula udah mriko. Iki kae nggon pondok donya. Mangke to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep Isona. Lakon Niku nyuwun pinten kula? Kita nyuwun pinten? Piye? Kula mengke nyuwun pinten? nggawa sak kuatmu. Estu niku. Tenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten kemawon namine pila segala? Sing dadi sinten? Kowe jenenge Ahmad karo Mubasir. Oh, kenal kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Halo, nggih, Mbok. Piye? Lakon apa? Ning aku duwe kapitannya. Yen to yang putra Kundrawati mesti bakal lakon dadi garwaku. Kalau aku bisa ngomongke assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laris mentamune bro. Kapuran enggak. Janur Gunung Kadingaren Kilurah Pati Wonosalam rawuh wonten ing Panti Kudus. Rawuhipun tindak langke menapa wonten kawigatosan. Wonten kawigatosan. Lajeng menapa kawigatosanipun Kilurah Pati Wonosalam. Ajeng paring kabar. Kabar napa? Wedal sakmenika Demak Bintara nembe geger. Demak Bintara geger. Nggih. Tuwuh prastawa. Nggih. Tartamtu wonten jalaranipun. Lajeng menapa sebabe menapa jalaranipun Demak geger. Kula tak nyariosaken lelampahan wonten Demak. Sithik wae bintang metu taman. Nggih. Ten Demak niku geger sing nuwuhke lontang saking Semarang. Lontang. Nggih, jalaran menapa? Lontang niku mboten narimaken gurune niku
Sedo teng Demak Bintoro malah dipun biwaraken dados asu belang luyang. Pepuntonipun peperanak gedhe Demak lan Semarang niku. Sedo praji Demak Bintoro mboten kuwawi. Lah, dawuh Kanjeng Sultan, kula menika ingkang sepatu mapak wonten Pati Kudus panjenengan kapurih dados senopati perang malih. Kilurah Patih Wonosalam. Nggih. Dawuh pangandikanipun Sultan ingkang lumantar Kilurah Patih Wonosalam. Amiji marang Sunan Kudus minangka dadi senopati kula sadai. Sagung. Yen ngaten kula tak nyuwun pamit. Maksud Demak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dereken sepundur ganti tapak mangke kula badhe manggilonan. Katresnan kewajiban tentreme negara. Yen to aku ngiwakake kewajiban nengenake katresnan kok seton temen. Yo, perkara katresnan bakal tak iwake sing baku tentreme negara Demak Bintoro.